Iya dah. Terus Ya aku jengatan terus kok. anakmu jengatan? Heeh. Insya Allah jengat terus piye? Anu otakku combe. Lu itu dicolong. Heeh. Wah, ini jalur tombo iki jalur Tombo lah. penawari. Lari. Biasa iya iso malah dicolong. Pangan kok dipengen. Kok mau Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Kok Iya, Mbah. Kowe wingi rene sok rokok kubik gowo. Ayo di mana? Orang gowo malah. Iki sapa meneh iki? Lho kowe meneh. Pak gawakno rokok loro. Oh, lah ngono. Kene ku wis sepi ra ono pasien ora dirokok. Jujur ta, Mbak? Tak sesek. Iya, Mbak. Ana apa meneh iki? Iki ku malah kacau, Mbak. Ngerti iki sapa? Lha iki sapa? Anak iki, Mbak. Iya. Sing biyen njaluk topo bojone lan bojone dadi loro saiki. Iya, Mbak. Lha iki anak sing nomor bojo kepiro? Iku anak si bojo pertama. Bojo pertama. Yo. Kene le. Kene maju rene le, maju rene. Maju rene. Maju. Saya tak udah cek. Tipe aku ning ndi yo? Dhuwur ora pipo Ya wis ngene iki le. Wong wis sepuh wae sanjen ngene iki le. Iya ceritane. Iki ngene, Mbak. Anak iki. Ki eling obate jenengan iki, Mbak. Kok gawani piro ke telu. Telu hari. Ha iya. Dicolong dipangan. Lho, mek pangan. Lho, iku Iya. kok bapakmu kok iso malah mek pangan. Lah terus ye. Iki nduk jengat terus. Lah iki Astagfirullah. Lah terus solusine iki ndung dirabekno ta. Ditambani. Lho aja dirabekno ora le wong akeh jaji lek kok dirabekno ku. Ha, Burung wayahe ora entuk. nek ngoten ditambani ya, Mbak, kudune ono tambani iki ya. Kok wis ngene iki kacau aku biasane nambani wong sing ora iso jengat kok. Iya. Lah iki malah jengatan mah kok nambani sing ben ora jengatan ngono. Aku pusing anggere iso jengat mbek ra karuang. Kok langsung banyak semene gedene. Bigas terus. Heeh. Kok wis jual bojomu ya mek lempah? Yo. Iki lahir apa? Dino apa? Lahire ku Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Kemis Kliwon. Sik le. Kemis Kliwon. Oh ya. Wis Wis digeno omben-omben langsung tak gek omben-omben. Tak gek omben-omben. Sik sedotane mau ning ndi? Iki tak bukakno ya nggo sedotan. Tak gek omben-omben. Kowe meneng ya. Yo, Mbak. Pace tuku sapu ning prapatan. Barang mentu aja jengatan. Wayo. Wis. Iki Diombe tak kira apa itu, Mbak? dombekno. Oh, diombe. Dombekno aja dirawat. Tak kira gawe raup. Engko turahane diujak kene nggone sing jengatan. Oh, gune sentolone. Oh, iya, Mbak. Dombe nang. Ya, dombe ben tak jengatan. Anu ijene separo. Jeno separo. Digawe ngumbah sentolone. Wes, hop. Wes. Iki engko aja sampe lali. Nek kowe lali ra mbek usape, wes bahaya. Ra ono tambane. Ora ono tambane angel. Tambane angel iki. Ya wis, Mbak. Iki mendunge peteng ngene aku tak bali dhisik, Mbak ya. Ya wis Iki hati-hati. kowe tekan omah terus dikumbah gowo iki sentolone. Ubah go iku. Ben ra jengatan. Oke, Mbak, siap, Mbak. Kontrol. Ya. Yo, iki gowo. Iki gawa. Kok tekan omah sentolone anakmu dikumbah. Wes saiki balik dhisik ya. Ya. Yuk, yuk balik kabeh. Wes hati-hati. Salim sik. Hati-hati. Uang kok kayak jamu malah Balik dhisik, Mbak. colong. Duh. Cah iki kan jancuk kok. Ngene nggo rokok iso digowo. Kuwe meneh maksude iki. Oh, ditenono kowe.